Semaan film iki banjur paragakna cerita film iki ana ing ngarep kelas. Bocah-bocah, ketemu maneh karo Mbah Carita. Nah, saiki Mbah Carita arep crita marang bocah-bocah ngenani dumadine rawa pening sing ana ing tlatah Kabupaten Semarang. Timun sigarane, ayo nyimak critane. Ngene lho critane. Desa Banarawa lagi nganake merti desa. Para warga desa padha masak maneka warna panganan lan ditanggapke wayang kulit. Dumadakan desa Banarawa katekanan bocah sing rupane elek, ireng lan prengus sing jenenge Baru Klinting. Para warga desa ora seneng katekanan bocah mau. Kang, aku wis 2 dina durung mangan. Apa aku oleh njaluk panganan nggonmu, Kang? Apa? Aku ora sudi menehi panganan karo kowe. Wis, kono ndang lunga. Apa kowe ra mesake karo aku, Kang? Ora. Wis, enggal lunga saka kene. Amarga saking ngeliye, senajan wis ditundung para warga desa, Baru Klinting tetep mlaku ngubengi desa nganti dheweke tekan omahe Mbok Rondo. Kula nuwun. Monggo, sinten niku nggih? Nuwun sewu, Mbok. Kula Baru Klinting. Napa pareng kula nderek leren mriki, Mbok? Yalah, iya Le, Reneo, kene. Lereno, kene karo iki ana panganan sithik. Panganan kanggo ganjel wetengmu. Janjane asalmu saka ngendi kok iso nganti tekan kene, Le? Kula saking tebih, Mbok. Kula sampun boten gadah rama lan ibu. Lah lajeng niki wau kula mlampah ngubengi desa. Nanging dipun tundung kaliyan warga desa. Kleresan kula kepanggih simbok ingkang kersa nulungi kula. Duh, Gusti. Kok ya nrenyohake temen lelakonmu, Le? Ya wis, kowe lereno dhisik sautara ana kene ben ilang keselmu, Le. Matur nuwun nggih, Mbok. Mbok mangke menawi sawayah-wayah wonten kedadosan menapa-menapa, nyuwun tulung dipun emut piweling kula niki nggih, Mbok. Lho, kedadean apa lan weling apa to, Le? Menawi wonten napa-napa mangke, simbok nitih lesung nika lan alu menika dados welahipun. Nggih pun, Mbok. Kados sampun cekap kula leren, kula badhe nyuwun pamit. Sepisan malih matur nuwun sanget nggih, Mbok. Iya, Le. Sing hati-hati ya. Jenang gula. Aja lali karo simbok ya, Le. Nggih, Mbok. Cekaking cerita, Baru Klinting wis tekan tengah lapangan. Ing kono, dheweke ngundang warga desa lan nganake sayembara. Para warga desa, sapa sing bisa ndudut sada iki? Ateges wong kuwi pancen wong kang pinunjul. Bocah iki ngejak guyon. Mung sada kaya ngono wae, ora perlu waktu suwe nggonku ndudut. Pindhane mung sak pucuking kuku ireng. Ya wis, Kang. Coba enggal buktekno. Pungkasane para warga padha genti-genten anggone nyoba ndudut. Nanging ora ana sing bisa. Banjur ing sangarepe para warga, Baru Klinting ndudut sada kuwi kaya tanpa nganggo tenaga.
ngobrol, sada didudut. Dumadakan saka tipake sada mau metu banyune. Saya suwe, saya gedhe metune. Wasana desa Banarawa katrajang banjir bandhang lan kabeh warga desa mati klelep kejaba Mbok Randha kang nurut welinge baru klinting. Paribasan mrojol slaning garu, Mbok Randha luput saka bebaya kang nemahi wong-wong desa Banarawa. Panggonan iku banjur dadi rawa kang banyune bening lan resik, saengga banjur diarani rawa pening. Nah, kuwi mau crita ngenani dumadine rawa pening. Ing crita iki awake dhewe bisa sinau maneka warna, kayata aja gampang remehake wong liya, senajan wong kuwi ketoke ala, kukus gantung umpamane. Aja mung nyawang wong saka blegere wae, nanging kudu ngerti kepiye sejatine wong kuwi. Sabanjure awake dhewe kudu seneng tetulung marang liyan kang butuhake pitulungan. Ngono ya cah, sakmene dhisik anggone simbah crita. Sesuk diteruske maneh ya.